Selamat datang, berjumpa lagi di channel Veteran Anjing. Oke guys, kali ini enak berita duka ya guys ya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah guys, gak sangka Mbah Mur bojone almarhum Mbah Tresku meninggal ya guys ya. Iki mau sore iki mau iku guys meninggal jam piro guys ya, jam 4 lebih ya guys ya. Iki aku wis adus guys, aslinya kayak buah tapi buah sih guys, soalnya nek iku wong digawe iki guys. Aku di esuk iki dikane lek ngatemi nek wong iki dhekne awake gak penak guys, apa jenenge panas ngono, terus mari ngono ki apa jenenge panas yo bengi jerene ditumbasno iku dames guys, pempes lah sedino tok guys. Dek ngiwang iki yo lagi bangun omah guys, mondasi omah iki lho guys, sing sebelah kene iki mondasi yo guys yo, gak nyono gak ngira ya Allah Gusti, anake tek yo ado kabeh guys, gak ono seneng kene iki lagi berpendake Mbah sapa Mbah Tris yo guys yo, kan Mbah Trisku bareng karo maratuaku guys, dadi gak nyono gak ngira ya Allah guys, lagi sedino lho cara menang. Muga-muga Mbah Nur padang jalane jembar kuburane diterima amal ibadah ya guys yo. Amin. Piye nae? Glowing mana nae? Ndak apa nae? Glowing men iki nae. Asline kan tak glowing. Terus. Apa? Dempul. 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 Kak. Terus aku ngundangin Mbak Lipa karo Mbak Tika, ya Allah si meneh aku tuku tak bagi guys, soalnya kan oke guys padha ning gone Mbah Mur, soalnya wong iki yo anake ada iki guys, iki ketok langsung diteruso kok akeh sing padha rono wisan. Aku ki bingung antara ngandani iki barang. Ayo jibok ember mu. Udah buka yo mek. Oh iya ya mek. Alah, aku lagi rayu sini. Iki lho. Iya. Sanggowo nek iki aku. Iya aku wis arepe mulih guys, pergi gandeng masuk terus ngayap. Oke sih. Kayak ini mama kita kayak guys, kayak rasanya apa ini? Harapan maghrib. Mau dong Bu. Aspil no. Ini kerupuk iki lho guys, kerupuk. Kalau kerupuk mana ya Bu? Ini untuk ngene iki, duane untuk ngene iki guys. Apa jenenge iki? Iki enak makaroni. Bu ya. Peyek. Cuma satu. Ngenaan. Mas Fauzan. Ono iki barang ya guys ya. Iki apa jenenge? Gedang. Iki loro. Mana tondi? Sopo? Hah?
Semi. Mas Arjun. Arjun. Oh jenenge Arjun. Gak arep wis Aku disunati dik nang kok. Masa? Sunate ning Bogor. oh disunati. Wes, Kok ki mau ngewono tok. Nganggep gongi? Ya. anggap kok. Lah ki apa ning kono aku teko cimuk ngene. Mau iki barongan apa gongi aku ngono. Nang kondang yo Pak lho kok ora Tapi kok gak enek slayere, karena biasa nek gong kan enek terusane gong di ngono ki ya pimpinan ngono ki mang. kenang kadro. Lah wong enek gong-gongane kok, Mak. Nang kok ya. Dan nek kadro lak yo ngene-ngene. Lah wong iki bunter-bunter ngono ki nggo nuthuk-nuthuk ngono kuwi kok iso nganu kadro. Aku. Iya iya sen yo. Aku duwe kok. Wih kok tapi ada Iki. Ya Kan kene lagi makan. Kok iso? kene digongi kok. Kudune kene kok. Itu rek digongi wae. Oh. Iya iya dek kae. Saiki Mas Fauzan sunat. Iya. Ini dokter Murno iki. Heeh. Jadi sunat nama Dimas, guys. Si. Yo, sing sapa kuwi? Sing surat kuwi sapa yo? Mas Adi. Ini sunate ning Bogor kene. Ki barengane Reza. Fauzan kan sudah Fauzan. Papat. Barengan Reza, Mak. Kelas 3 deh. Yang ketok ya kelas 8 gak kan. Ya bener kan diundangi wong kancane sekolah kok. Sing ngono. Tak nggo anti. Lho, Aku ndi? Lah udah diundang orang. Gak doa. Ya iya. Kuwi lho Juga mah sekolah ngomong. lah tak yo kan diundang ya. Jovan. Yo pan. Etat. Lah aku kan mak ngatini biasa ning gone kuwi dekne melok konten gone Mbak Endah. Harapan kali itu karan kekaran nah aku tuh pengawu kali itu di walaupun orang tempe merujuk cuma untuk saya itu itu kekaran musim kesan kebetulan itu kekaran ini kesan terus juga bagi di terus ada sampah saya minggu mungkin Belalah matok. Seorang payu. ini loro deh raknya siji oh lo guys Jadi saka apa? Mbak jadi saka apa, Mbak? Naira. Kapan jumpa MBK? Jembangan ini. Harapan guys penampakannya kilo petiti karon kopil karo tempe bus selamat makan Nanti am kamu tidak. Hati-hati. Oke, tempe cowok. Bukan cowok, jangan dari situ. Lah mang kan aku ini jadi ya mak yo. harapan Lah pulang jalur. Ya, iki entek ngono iki. berarti gak doyan ya Ngono. gak doyan Iki nek kene iki. aku doyan Apa? Kayak wong iku. Kene wong. Yo. Ujar cewek sing ngene kok. Ketemu juga wae ku cek. Kita tak kembang lagi yang kita aja situ. pasti sarapan Ya, kita apa kok ya? Tapi ibu balik tenggo. Anak-anak
Nih, ayo. Paru-paru. Itu sudah beli. Neneng ke banyak. Tak sempur. Nanti nih, boleh dong waktu. Ada 10.000 wih. Sekali. 10.000 wih. Basri, kayak aku dia ini. Ya, Katanya beli gede. api-api, kayak kono ya mau apa? Ilong ko sa aja beda bingung. Kata aku pilihan kilo kok Sesok. sesuai mo, tapi kan api-api ya beda sesuai gak sa mau sesuai beli kau. Kapan mbak? Betul. Ani kayak sarapan kudeknya sama nih bos. Ayo apa? Kalau ikan angin, oh ini kayak hijau atik, bagus semua. Buatnya sarapan ya dimakan. Kasapan ya lecu nelpon. Omong apa telepon kowe bib? Kapan? Nenek baca koran. Telepon ini apa-apa, kadang aku nama kadang yang gini. Penting coba ya. Nih telepon kan HP ku getar mbak. Ikut jamu kan ya aku barak ke jamu deh. Olah-olah. Aku kan emang wis salsa, adang, mbah-mbah. Nyetek nonggone nandang nuke kae teke aku gak duwe jagung lho, kok Pak Gremeng aku tengger iki. Udah. Jagung. Ya pakai kamu. Aku lah loh petang. Mangkane pitik edo lah nek larang kowe iki. Cukup makane tak tenani lho. Mane turun-turun 3 ora. Aku teko 5 kilo. Dua 5 kilo. 4 kilo bawa motor kayak aku mau. Dol Basri. Larang dol. Larang ki dol, gak tek pake. Apa beleh kok aku dibidu ya mbek pake. Rasanya nyekel aku kan beleh. Kan nyekel. Papat barang kolak. Pakane kayak nyisar motor entuk nek aku nyekel. Mau aku niat nyekel. Wong dia beli duit tok kok. Macam apa aku anu. Cinta sekolah ini. Sekolah. Ketua apa minggu. Sampai rebu. Nang kale. Nang ndi mati ora nek wong ora. Mati belum. Maka mau nyambal hari mah. Apa itu? Amin banget lali. Padahal ada ya. Ya. Apa jenenge? Iku disudo ning wis kayak Ya lawan dok nek datelen. Nek. Nek ora Ini mangan ya. Mang bakul ku sing sitok emang marah.